nomor balane coba ijo rene nomor balane rene jo nomor balane ning nguyu yu oh adu-aduan nguyu ayo adu-aduan nguyu wis ayo bajal adu-aduan ayo wah iya nguyu adu weh ganti aku ya li ya aduh Jo ganti kowe Jo Nguyoi ono ini lho Jo lho kowe jebule ku urung sunat li jebule Pak Ijo urung sunat Pak Ijo urung sunat Pak Ijo urung sunat Pak Ijo urung sunat urung sunat aku malah kok negele ate manuk kedo larang kok gunung kono malah wis bareng ngisi manuk hari resik-resik omah resik-resik omah dhisik iki aku oh iya aduh aku dalan iki sudah kok iki nang dalan iki sapa lah wong pelaku apik-apik pasangi kayu mari keblondor wong Loh ya wis tak kandhani fotoku mau tak kon resik-resik omah kok luyuran ae senengane kok wong kipas ngasih ruko ngene yo ora dikumbah-kumbah lho kawit anyar tak tukokno iku lho nganti iki kok ora dikumbah ruso ngene iku ngene ora resikan yo ngono kuwi kan kumbah iki arek tuku larang-larang tak rewangi adol telo ndemben malah ngono tadi rumat malah tuku lho mbah apa le lho kipas kok mbok kumbah lho ben resik le iki kuwi ya mati apa piye mbah bleduke iku bleduk iku gak resikan dadi wong kandhani mbah apa le apa kipas iku ora dikumbah lah kipas iku dilapi lah dikumbah iku rusak mbah lho kok iso rusak iku ya rusak wong iki barang elektronik ya mbok kumbah barang elektronik le berarti aku keliru iki le ya keliru waduh pasti aku yo le tak kira yo iki mang le iso dikumbah ben resik no batin kuwi iku ora gelem takok-takok dhisik iku kok mbah aku yo ora ngerti ya le aku kan wong resikan le bar ngedusi manuk male langsung ketoke kok omah rusak lho nyawang kipas kok rusak ya tak kumbah ngono apa yang ngubah takok aku dhisik, Mbah. Yo Les takoke nae ya, Les. Angger dikumbah, wah tato indah. Kipas larang-larang dikumbah. Wis ben garing sele maklum Les, tuwa gak ngerti ngene. Tapi lah nyapu barang isa-isa aku ya ora gelem isa-isa ngono. Nyamba-nyamba pitik mburitan ya ora gelem kiku kok. Aku mang kok ngono lho, Mbah. Ono apa Le? Aku dipoyoki balaku. Loh, Pak urung sunat. Balon Pak urung sunat kowe? Heeh. Lho. Nek iku ya bener ancen iku. Lah umurku wis pira? Umur 20 tahun urung sunat wis gedhe tuwa daplok gerang kok ora wani sunat ku piye? Angger diken sunat bae yo. Ngene ta ngarep. Mbah. Iya lah aku lara ya, Mbah. Matiku. Nek jaman saiki ku yo gak lara le. Nek jamane mbae dhisik tahun pira 80 kuwi. Nganggo bendo le. Ketok del ngono. Gak protol Mbah. Ya gak protol ngono. Saiki ku dene wong Mbah. Yo nganggo iku lho. Laser nak sring bar nganggo listrik iku Mbah. Oh iya Mbah ya iku jare laser kok. Mulane ora lah wedi sunat. Ning aku wedi Mbah aku. Jare bola-bola ku sunat iku lara jo. Indra ora lah wedi sunat. Wah, kowe nek wani sunat ta, kowe tak tukokno sarung. Iki le, sarung anyar. Emoh aku Mbah. Pasar kono le, pasar Puri le.
Mau aku Mbah loro Mbah. Mau aku. Aku yo gawe isin le pokoke. Wong Mau aku Mbah bukan sunat Mbah. Mau loro sunat iku Mbah. kene liwat wong kono liwat ana bakal tereng ngono lho. Kowe ngerti ngarepan iku anak wis kawin sak umuran wis duwe anak. Lha nek nakoki aku, "Mbah, boten wis sunat apa urung?" Urung, aku diguyu. Padahal kono wis kawin duwe anak. Apa kowe ya ora mikir bakal ape kawin barang ngono lho lele. Kok bal-balan wis do kawin wis dolanan karo cah cilik-cilik blokos. Nek arah sunat ora entuk kawin lho. Ora oleh kawin ale. Balik oleh. Terus ditakoki. Lho, aku wis balik kok, Mbah. Oke, kudu sunat yo urung iki. Denger wong wedok kok, Mbah. Yo denger blokos. Gak sunat-sunat kesuwen engko malah sing ngapain nyunatke ku wedi. Lagi buka, ngopo iku kok ireng-ireng ngono. Sini-sini wong. Ora apa le. Kulitanku ulet. Apa lah alat kok lele ulet. Nek ketuan iku ora gelem sunat iku. Aku masa wedi Mbah nang aku. Engko nak ra iso kawin kok piye? Wedi. Pikir kawin barang ngono lho wis tuwa iku. Tapi jare bolo-bolo aku sunatku lara, Jol. Wis ora apa-apa, sing enae. Wedi ya, Mbah, aku terus, Mbah. Oh, tak iku lho. Sunat masal mau jarene iku. Kesempatan iki. Masal, Mbah. Ojo Iya. malah ngawur iku, Mbah. Sunat masal malah gratis, malah barang atau ana dhuwit. Heeh, Mbah. Iya, Ble. Malah mbae ora entuk dhuwit. Dhuwit ijah, nek digo tuku sarung. Lara apa ora ya, Mbah? Ora dadah, wis ngono ae yo. Temenan, Mbah. Iya. Kok aduh salin nganggo sarung, lambenan, mangkat rono langsung. Oh, nganu lho, Mbah. Tukokno sarung anyar. Yo sarung anyar yo. Nah yo le yo. Lah tak ngelanjutno nomor isih yo ame isa-isa Mbak yo, Mas. Kayak nek bar marek gelem isa yo, misal wong tuwa nyen iki. Anu, Mbah, aku tak adus dhisik ya. Desen mburi kono liya. Heeh. Sabune ono acik lho wis ya. Iya. Nah iki lho wis kanggone le rumah sakit iki lho. Iki, Mbah. Iya, Bu. Sunat masal le. Ayo kene iki kene. Ayo Kok wedi, Mbah? ora apa-apa. Saya ya le. Kowe linggih ning kene ya le. Tak jipokno nanter nomor apa le? Loket antrian ya. Iya, Mbah, iya, Mbah. Kene le. Iya. Yo. Saya le tak jipokno nomor antrian le. Assalamualaikum. Nah iki nomor antrian piro iki? 37. Ya wis ora apa-apa. Boleh iki engko nek kowe dijerok le. Engko nomor antrian 37 kowe omah ya le sunat mbok ya. Disunat temen iku lho ya. Oh, gawa iki le. Mbah, Apa le? lara apa, Mbah? Aku kok trotak, Mbah. Ora apa-apa, Iya, Mbah. Ora apa-apa lho. Anggo tene nang ketok ana wong disunat siji mau. Heeh. Nah, tadi kene sik kurang ana ya le. Lho, Mbah. Abane tek kempratak ngono abane. Sik, gimana apa kene iki? Oh, Mbah. Oh, malah kaya apa kok malah kempratak ngono abane. Abane malah koyo sensor le. Aduh. Mbah. Iya, Mbah. Ayo dibalek, Mbah. Wis kadotan kene iki. Aduh ngene. Wis tani Aku pengen ada, Mbah. tani kok sedelok sik ngono lho. Tani sedelok sik sak bari ku lho. Sik tani sik. Abane ngono, Mbah, medeni uang, Mbah. Iku ku nganu paling dadani iku lho. Kita lagi dibangun nah. Jadi kok ora ana tukang dandang-dandang gaji-gaji ku lho. Dure dadani. Kayak tani sik lho kene lho. Nomor antrian 37.
di loket 1. Boleh wis dipanggil le. Nomor 37 ki giliran sih le. Le aku tak mau ya le. Gelis-giliran ku, Mbah. Le aku tak mau sih ya kamar mandi le. Uteng kula uru ya bar mangan anu. Mbok tinggal aku, Mbah. Enggak, aku tak ngenteni ning jowo wong wis sunati masa ya tak ter. Mana Mbak? Betul ya, Mbah. Iya, ini jopo kene aku tak nang kamar mandi kono. Aku ku temu mules le. Aduh. Awakku ora kepenak, Mbak, Mbah. Malah ditinggal aku. Wayah giliranku. Tinggal di wani apa ora aku. Nah, ditinggal Mbah. Nomor antrian 37, mari silakan masuk. Kok lama ya? Oh, ayo mas, masuk saja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari sini dulu ya. Kering, Pak. Kebetulan ini baru diperbaiki, kita berdiri aja ya. Bisa dilihat baru dicat kemarin, baru diperbaiki masalah kernetnya. Iki kalau baring apa? Kita deh, kalau nama adik bro, adik umurnya sudah tua ya. Namanya siapa? Pak Ijo, Pak. Oh, Pak Ijo, bentar ya. Pak Ijo, umur 20 tahun, Pak. 20 tahun belum sunat. Belum, Pak. Wah ini pasti. Mana, Pak? Uang mau sunat itu takut, Pak. Kenapa? Ini jare kanca-kanca iku sunat iku lara ngoten lho, Pak. Malah buatan dia sakit. Rasanya itu seperti kayak digigit anjing. Oh maksud saya digigit semut, cuma sedikit, habis itu sembuh. Umur 20 tahun ya. Nanti saya akan berusaha semaksimal mungkin karena mungkin kulitnya sudah alot atau ulet karena sudah tua kan. Tidak apa-apa. Hobinya apa hobinya? Hobinya manjat pohon. Oh manjat pohon apa itu? Pohon itu pohon pisang. Pohon pisang sama pohon kelapa mungkin. Iya. Pohon ketela juga. Iya nggak apa-apa. Panas dulu. Bentar ya mas ya. Bisa duduk sebentar agar bapak mudah untuk sholat. Ini tolong dipegang ini. Berapa mas? Bapak agak ragu makanya. Berapa ini? 60. Oh 60 ya. Benar. Tolong ini ya. Ini tolong dipegangin sebelah sini ya. Nanti masnya duduk di sini. Nanti saya praktek sholatnya di sini ya. 60 ya. 60. Tangan bisa dulu ya. Tangan kanan 36. 36 ya. Loh, niki mau sunat kok kalian diukuri Loh. Supaya lancar gitu aja. Jangan ini ya, dan ini yang kiri. Nah, yang kiri. Jadi, enggak ini jangan saya enggak. Saya amanah. Yang kiri wah 40. 40 yang kiri. Silakan masnya berbaring di sini ya. Yang ini, Pak. Ya, rileks aja, enggak kenapa-napa. Enggak sakit kan, Pak? Ya, coba mama sebentar. Bentar. Oh ya, siap. Bentar. Pula tiduran ini, Pak. Iya, tiduran saja, betul nopo-nopo. Bentar ya. Telepon saya bunyi, angkatnya bentar ya. Halo? Halo, Pak. Gergaji saya ketinggalan di tempat Bapak yang dulu pernah saya perbaiki itu loh ruangannya. Tolong taruh depan pintu ya. Saya mau ambil sekarang. Oke, makasih. Oh, gini. Oh, yang kemarin tuh Pak, yang kemarin kan? Oh, gini. Taruh dekat pintu. Oh, gini Pak. Saya ambil dulu Pak ya. Mas, bentar kamu di sini dulu ya. Jangan tidur loh Mas. Ya. Bentar. Oke, Pak. Oh iya,
Pak, ya, karena dia orang, orang, ini. Loh. Kok lari ya? Aduh, salah paham. Orang ini mau saya kembalikan pada pemiliknya kemarin ketinggalan di sini. Sekarangnya disuruh nganterin ke depan pintu malah masnya pergi. Waduh, disunat malah. Gak apa-apa, kalau gini aja biar diambil orangnya. Loh. Mbah, aku mulai diserang, Mbah.